Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Sekarang pakai HP aja ya. Karena tipsnya bahasa Jawa ya, langsung saja. Piye dulur-dulur, petukan meneh iki karo Gustur official ya. Piye kabar iki? Bare yo iki cair apa ora duwike iki? Nek cair ya weni THR to aku iki. Dadi awak dhewe iki iso kumpul bareng, iso guyon bareng ngono. Winginane piye? Salone ceblok kae mbok komen apa ora? Dadi para dulur-dulur kabeh ya, dadi nek barioyo iki awak dhewe kudu berusaha semaksimal mungkin ya sembola sak ora-orane awak dhewe kudu tetep sayang ning gone wong tuwa. Mare wong tuwa ki dosane gedhe, terutama wong tuwa wedok iku. Ya dadi para pokoknya para batur-batur kulah ya sing melok channelku iki pokoknya sampean kudu ngerti iki omongane Gustur iki kudu digugu. Nek ora gugu ya sakarepmu, ora melok dosa. Iki ceritane ceramah piye tapi tak wae gamelan. Dadi menungso urip ki kudu bekti ning ngene wong tuwa, kudu sayang ning ngene wong tuwa. Sebab wong tua kuwi surga itu di telapak kaki ibu. Dadi nek ora sayang karo wong tuane kuwi ning donyane ning ngene akhirate iki repot besok. Dadi wong tua iki kudu dibekteni, kudu disayang. Nek iso nek pas riyaya ngono kae kudu disungkemi. Ngambung sikil, aja kathek muni ngene, moh sikile telek tok. Aja muni ngono, kuwi wong tuamu. Mosok kok wong tuwa moh sikile telek tok, tapi nek ngambung gendakanmu kok gelem kok. Ngambung gendakane sampe muni cit. Saking nemene kuwi ngambung gendakan. Ciumlah ibu kamu dan cium kaki ibu kamu. Aja muni ngene, moh ora tau dikek dhuwitnya. Jok sampe muni ngono. Mana iki wong tua wedok ki ibarate apa ya? Quran ape nyekel kudu untu dhisik. Mulyakno, masih jengkelno kaya apa kuwi wong tua. Aja sampe kowe wani wong tua, soalé saiki akeh bocah sing wani karo wong tua kuwi. Wong tua wedok. Nek wong tua lanang iki walate ra sepiro wong. Sing nemen ki wong tua wedok. Kuwi walate gedhe wong tua wedok. Dadi para anak putuku kabeh iki penting kita omongno sebab saiki akeh wong tua mati nom karena anak iku akeh. Sebab anake ora gelem bekti nang wong tuane. Wayah riyaya malah nyemet mercon mbek nyetel disko. Nah, cara saiki disko wong tuwa nek ngarani saiki nrotok. Wayah riyaya malah nyetel kuwi. Malah to ya. Nah, iki ana artis teko kesiki ya. Artisnya sudah datang ya, silakan ya. Mbah KDI ya. Ya, artis teko iki saiki ya. Ya. Cukup sekian dari saya. Iki ana tambah neh iki. Aja sampai wani karo terutama kowe iki, aja sampai wani karo ibumu. Nek mbahmu ora apa-apa, tapi aja mbahmu dosa lho ya. Ya. Jadi aku ngomong ini iki nasihat dari aku. Ya, muga-muga manfaat. Lu akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja lali like, comment, subscribe.